miwiti sinden sandaning pratangga gunung kamping ora tekad kudu jejet yen ra eling jebon monggo sami gunung kamping ambrol tekad kudu jejeg yen ra eling jebol monggo sami amamatri pinureh lestari kagunan Jawi kagunan luhur ingkang yekti indah eti minangka sarana ambabar nusa bangsa pring regat gunung kamping ambrol tekad kudu jejeg yen ra Pranyoto asrekan
tekuno kempeng ambrol tekan kudu jejer yen ra eling jebol monggo sami amamatri pinureh lestari kakunan sewi kakunan luhur engkang yakti indah eti minoko serono amba perdoso pongso pring rekata gunung kampik ambrol tekad kutu cecek yang ra eling Bumi, ibu ku
bumi bakoni samudra laya pasuryani Bapak Sukoyo, Ibu Darmini, begini pun datang subo manggalan yang lampah, mugi keparengo suko tengoro datang sedoyo poro keluarga, engke keparengo mbiyongi datang putra temanten kakung, nenggih anak Mas Bagus Tri Junianto, sasmito saking keluarga Kridho Darmo, peranganing keluarga pangombyonging putra temanten jalu sampun satoto lenggah wonten dalem pamundhungan ingkang mekaten wonten nolilaning penggalih peranganing keluarga tumuli lumebet wonten dalem pahargyan ingkang winengku Ibu Partini ewontene perangan alit sawetawis semene wonten sasana pamundhungan ing pangangkah mangke nderekaken sawanipun putra temanten kakung. Beliki datang subuh manggalan yang lampah dadosno ing kamuningan keluarga doyo-doyo lumebet wonten dalem pahargyan hari menggo kasumanggaaken. Thank you.
jomblo sesentehanmu ringkan lan nelu malih mangwektu kang gembresno bongkar lan nafsu thank you.
sadintenipun malam minggu niki tumrapipun para kadang kaneman kangge adicara begadang. Begadang menika wungkon, wungkon menika melek. Melek kinantinan prihatin dados lampah, manjing dados tirakat, temah pinaringan, ayem tentrem gesangipun. Amin Allahumma. Dasar dina malam minggu sinedahan putri kagung warganing pasamuan ingkang satuhu kinurmat sawetawis peranganing para tamu sinedahan putri kagung wiwit tabuh songo langkung gangsal welas menit sampun kepareng sato telenggah kanthi prayogi ewa semanten nyarengi rawuhipun keluarga Bisan Sutresno dumawah wanci tabuh songo langkung tigang dosa gangsal menit para keluarga geng pangarak ing putra temanten jalu wingking saking keluarga Bapak Sukoyo Ibu Darmini sampun sato telenggah kanthi prayogi wonten madyaning dalem pahargyan ewa semanten perangan lit keluarga pangarak ing putra temanten jalu kepareng cumondhok wonten sasana pamondhokan ing pangangkah mangke nderekaken sawanipun putra temanten kakung. Para tamu kalilan ora saking sawetawis kepareng miyak dhateng sepining swasana sinartan hambantala rengka wonten ngarsa panjenengan karana mradapa dawuh timbalan saking keluarga ingkang mengkugati nun inggih panjenenganipun Ibu Partini ingkang kinen pratelakaken menggah lampeng tata cara wisudan tali dharma dhawuhipun putra temanten sekalian ing mekaten setunggal mboko setunggal lampeng adicara sampun rinancang dening keluarga Krida Dharma kula ingkang kadawan pratitisaken yuni dipalilah wonten ngarsa panjenengan sedaya para tamu mugi purwa madya wasana kasembadan kanthi prayogi lampeng tata cara winengku dening Ibu Partini gotrah keluarga ingkang kelar sepuh sarang-sarang kula dherekaken kanthi ngeningaken cipta ingkang kleres anem monggo sarang-sarang nyuwun wonten kersaning Gusti ingkang Maha Kawasa inggih Allah Taala jroning cipta mijil saking para wiku para winasis tansah asung sesanti mugi tansah manggih ing kamulyan saisining bumi santi mulya lumantar kadang campur sari jose kasumanggaaken. Tinarbukaning lampah tata cara wisudan tali dharma dhawuhipun Serat Mojo temanten sekalih kanthi atur assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asesanti muhung mahasing asepi meminta nugraning Gusti mugi sih piloso dalem tansah kapat tedhaken dhateng sang pamangku gati Ibu Partini sinartan kanthi ngunjukaken atur alhamdulillahirabbil alamin wa binastain wala muridun yamadin
Satu ala ilah ilallah wahdahu la syarikalah wa satu anna Muhammadan abdu wa rasuluh amal ba'du. Panjenenganipun para tamu warganing pasamuan putri kakung ingkang dhateng nabekten mliginipun dhateng pangarsaning parintah panjenenganipun Bapak Lurah Bapak Kepala Desa sak perangkatipun ingkang kepareng renggane wonten wewengkon Desa Karangnangga tan kantun dhateng para pinter para winasis para tamu sinedahan kalilan ana kepareng kula marak matur ngarsa panjenengan kepareng pratitisaken menggah lampahing tata cara wisudan dhapipun sang binarga temanten kekalih ingkang winengku panjenenganipun Ibu Partini tuwin samarga panjenenganipun Bapak Giem Giarto ingkang pidalem wonten wewengkon padhekan Kebon Moyo Desa Karangnangga Kecamatan Mojosongo wewengkon Kabupaten Boyolali katiti dinten Sabtu pon tanggalipun 23 wulanipun Desember tahun 2023 dening panjenenganipun Ibu Partini gotrah keluarga kinaryo adeking tata cara wisudanipun putra temanten sekalian ingkang dumados saking anak ayu Anggrit Ani Saputri putri kinasih Ibu Partini samarga Bapak Giem Giarto sampun kasembadan kajatuh panjenenganipun Bagus Tri Yunianto putra Bapak Sukoyo Ibu Darmini wingking saking pepengkon padhekan Logerit Desa Butuh Kecamatan Mojosongo Kabupaten Boyolali Sirat Mojo temanten sekalian sampun sah satataning agami tuwin sah satataning negari lumantar petugas ingkang tinanggenah saking kantor urusan agama Kecamatan Mojosongo ijab panikai pun putra sembodoni sekolo rahayu tanpa reridu milujeng tanpa pambeng wontene titi manji injang prayogi Sirat Mojo kepareng kabewado jemeneng ratu mewah rojo sahari sinengguyung dining para keluarga krido darmo sedaya sampun rinancang kanthi prayogi setunggal boko setunggal lampahing adicara ingkang sepisan nenggih atur pambuka angka kalih sawanipun putra temanten putri tata cara angka tiga nenggih rawuhipun kinarpa cundaka duta saraya saking Bapak Sukoyo Ibu Darmini sinartan ngandi sawanipun putra temanten kakung wasing gati nedya mbabar gati ning karya wijiling pangandika pasrah pasrah ing mangke badhe kasarira panjenenganipun Bapak Hadino Hadi Purwanto ewa semanten wijiling pangandika pasrah kepareng tinanggapan Ibu Partini lumantar priyagung ingkang tinanggenah nenggih panjenenganipun Bapak Bayan Suningyo jumenengipun kepareng kadherekaken panjenenganipun Bapak Sugianto Wibowo sekalian Ibu Sri Giyarti tanggap pacana pasrah panampi sampun rampung putra temanten kapratitisaken panggih utawi daup rampung tata cara daup putra temanten kepareng kakandhe lenggah anggono raras wonten madyaning sasana piniji tumapak tata cara krobongan sapetampi semiyak sepining swasana para kadang pametri budaya mangarsa wonten ngarsa panjenengan para tamu tata cara ingkang angka sekawan nenggih lampahing tata cara tumplak punjen kalajengaken tata cara angka gangsal nenggih ambalan pambagya wilujeng saking keluarga ingkang pareng mengku gati rampung ambalan pambagya wilujeng minangga tandha cetha tata cara paripurna kadang pramuladi kepareng makarya wusananing tata cara winastan rampung Sirat Mojo sekalian kepareng kabodol saking sasana rinengga tumuju wonten sakajenging gapura pahargyan kepareng nderekaken kondur panjenengan para tamu mekaten setunggal boko setunggal rinancang adicara para tamu eja lenggah kanthi prayogi krantu lampahing adicara ingkang sampun rinancang saking keluarga nuwun nuwun matur nuwun
gandeng pasamuan putri kagung ingkang satu kinurmat mekaten menggah toto coro sampun kasuwanaken katur ngarsa panjenengan sedaya para tamu ingkang mekaten lirik gumanti toto coro pahargyan setunggal mboko setunggal tumuli kasuwanaken ningaling gelaring swasana toto coro pahargyan ingkang winengku Ibu Partini para tamu semanten kathah wilanganipun kepareng rawuh temah ingkang kepareng ing acarana lenggah peranganing papan wonten ereng kilen tuwin ereng wetan ateges boten dados satunggal namung menika adamel regenging tata cara pahargyan ingkang winengku Ibu Partini menika minangka tandha bukti bilih panjenenganipun piyantun ingkang nengenaken sesrawungan pepunden pinisepuh para tamu sirat mojo temanten putri nenggih anak ayu anggrit sampun kepareng satoto kepareng ngadi busono mulas wadono lumantar Ibu Riasing temanten pramilo saking meniko penjenengan katuran lenggah kandi prayogi sinartan sirat mojo temanten putri kepareng marak sowan kandi pandungo pemuji swanipun putra temanten putri mugi tansah manggih rahayu wilujeng para tamu kepareng suka hormat pambukala mantar pambiwara sampun katur ngarsa panjenengan sedaya lir gumantripun tata cara kalajengaken swanipun anak ayu Anggrit Ani Saputri lumantar nyijuru Riasing temanten Cinondro dining perkadang pametri budaya Jose Campursari saking katebian katingal monco warno candrani sawetawis kepareng tumuju wonten sakajenging kapura pahargyan anak ayu Anggrit Ani Saputri lumantar Ibu Riasing temanten kinormatan ungeling ketawang puspa warna leng-lenging driya mangu-mangu jroning galih anak ayu Anggrit Ani Saputri katingal mangu-mangu lebet kebegan raos bombong birawaning manah labet kebegan bombong biramaning manah nedya wini sudha kinarya dadi ora tusah jinangkepan uparengganing sarira pinulas kang madana dasar manita kang endah sulistya ing warna turta karengga ing bisana Torto masih singi juru sembogo keparang pranoko datang busana neng putra temanten putri milo katingal indah edilamun kadulu dasar manito kak indah sulis doa ing para torto tekareng gueng busono milo jeruning lo maksono katingal kebak ing pengati-hati lo maksono lulunan satindak kendel sajangkah tumuleh jroning cipta mung tansah meminta nugrahaning Gusti muga anggenipun kepanetepi darmaning palakrama tansah sembodane sekolo ginandheng kang pangasta putra temanten putri dening pangampingin putra temanten nenggih wanodya sakembaran bumiring sedaya para putri dumas ingkang kepareng ikut muri sinarten hanganti sarana ubaran pinaryo jangkeping tata cara pepanggihan saya ngengsek lampah ing gending ketamang puspa warna nyareng sirat mojo kepareng minggah wonten madyaning sasana pepanggungan
Jumeneng wonten sangat jengeng sasono rinenggo anak ayu Anggrit Anissa Putri keparang piyak ewo piyak nengen sedaya para penderek dumados saking para putri Domas keparang suka kurmat tumuli sang binarga temanten putri keparang kalenggahaken prayogi wonten madyaning sasono piniji lumantar ibu riasing temanten tanggaping sasmito nenggih nyijir sembogo sirat mojo kepala lenggahkan dianggono raras keranti rawuhipun putra temanten jalu pratondo suing pakormatan ketamang puspo warno tondo ceklo putra temanten sampun siogo lenggahkan di prayogi sampun keparang kasuwanaken kanthi prayogi anak ayu Anggrit Anissa Putri lumantar nyijuru sembogo tumuju wonten manjaning sasana piniji inggih ingkang winastan gupit mayang arum peranganing para penderek dumados saking para putri Domas tumuli mandhap saking pepanggungan karana papan winates para tamu samapta nenggih putra temanten kakung Bagus Tri Yunianto putra Bapak Sukoyo Ibu Darmini sinartan Bapak Sukoyo Ibu Darmini siaga ing karya keparengan diswanipun putra temanten jalu lumantar ki broto pangarso ing nedyanyawanaken nenggih terwaca panjenenganipun Bapak Hadino Hadi Purwanto putra temanten kakung tumuli keparang marak sowan kaumbyungan dening sedaya para keluarga dumados saking por kadang wiranem nyun donga pamuji panjenengan sedaya para tamu sasampunipun putra temanten kakung kepareng siaga ing karya tumuju wonten tengah-tengahing dalem pahargyan kikan kakanthi dening mantasaning Ki Broto Pangarso tanggap ing sasmita keluarga pamangku gati lumantar panjenenganipun Bapak Suningyo kepareng kaderekaken panjenenganipun Ibu Sri Giyarti sekalian Bapak Sugianto Wibowo jumeneng abenajeng sing gati kepareng babar gatining karya nampi mijiling pangandika pasrah sembodane sekolo kinurmatan saking katebian sawanipun putra temanten kakung katingal ambo Bayangkari Candrani sampai kandhek langkung rumiyin panjenenganipun Bapak Hadino Hadi Purwanto Tuan sembah niring ulun kapur bori sang por pengeret kerep sahanan ingkang nikanang sih ing tasih tanggaping sasmito kinarepa cundaka duta saraya saking panjenenganipun Bapak Sukoyo nenggih panjenenganipun Bapak Hadino Hadi Purwanto nganti anak Mas Bagus Tri Yunianto lelonan lumaksana lumebet wonten gapuraning pahargyan manjing wonten tengah-tengahing sasana pandhape pahargyan wasing gati sasampunipun kepareng sampat Bapak Hadino Hadi Purwanto babar gati ning karya masrahipun putra temanten kakung
Ibu Senanten tanggaping sasmito penjanipun Bapak Bayan Suningyo Sinajaran penjanipun Ibu Sri Biarti Bapak Sudianto Wibowo keparang dere agen Bopo Suningyo kandek Bopo Hadino Lomaksono Suratno Jotematen Kakung keporo jemeneng wonten sakpo pengeranipun Siyo geng karyo sawe geng gati penjanipun Bopo Hadino Hadi Purmanto nganiswanipun anak Mas Bagus Tri Yunianto kaumuyungan dining poro keluarga tan kantun Bopo Sukoyo Ibu Darmini Pratiti sing panci kinarpo cundoko Bopo Hadino Hadi Purmanto Mbak Bargati ning karyo pasrahipun putra temanten kakung pramila saking menika wanci minunggan sasana pandyawara kasumanggaaken sumangga nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa binastamin ala umuritun yawati. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sobi ajmanin amma ba'du. Luwun wonten ngarsanipun para pepundhak, para penisepuh, aji sepuh ingkang hamestuti hayuning katamen ingkang sampun lebda ing pitutur pono ing pamawas ingkang satuhu kinabekten. Wonten ngarsanipun para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kula dereki masjidoh kasanahipun ingkang luhur budi. Wonten ngarsanipun para pangembah, pangembating praja ingkang minangka pandam pandomeng para kawula dasih. Wonten ngarsanipun para tamu kakung Sumawana putri ingkang winengku ing pakurmatan. Langkung-langkung wonten ngarsanipun Ibu Patiyep ingkang bagya mulya. Nyuwun sewu saderengipun. Paripakso kula kumawantun sumpela matur gempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang katempen sekeca lenggah saha imbal pangandikan inggih awit ing mriki kula minangka sulih salira saking Bapa Sukoyo sekalian Ibu Darmini saking dukuh Lokerit Desa Butuh Mojosongo Boyolali hangaturaken menapa ing kados wigatosipun kunjuk wonten ngersanipun Ibu Partiyem sakeluarga minangka perwakilan atur sumangga sareng-sareng ngunjukaken puja puji suka syukur. Alhamdulillah kunjuk wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala ingkang paring pinten-pinten nikmat paring rahmat hidayah suwe inayah ugi kawilujengan saha kesarasan saengga wonten ing kalodhangan enjang dungkap siang punika panjenengan sedaya kula saged kempal manunggal silaturahim wonten wewahan ing wekdal punika kanthi wilujeng kalis ing sami kula. Lan ugi salam saha selawat kunjuk wonten ngasanipun panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita dereki tetah petunjukipun
wonten ing alam donya lan ingkang kita antu-antu sapatipun benjang wonten ing yaumul kiamat. Allahumma amin. Panjenenganipun para sepuh, para sepuh saguring para tamu ingkang kula hormati. Minangka atur ingkang sepisan. Adimas sukaya sekalian Ibu Tarmini. Silaturahim wonten ngarsanipun Ibu Partiyem. Kanthi hangaturaken salam taklim. Kanthi wasilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Atur ingkang kelajenganipun. Adi Bapak supaya sekalian Ibu Tarmini ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan bilih atmaja kakungipun pun Gus Tri Yulianto ingkang sampun kalampahan dipun lingkahaken pun ijab kobolaken kanthi sinaksihan petugas pecalat nikah kantor urusan agama Kecamatan Mojosongo ijab kabul ingkang sampun lumampah kanthi lujeng ingkang menika saestu adik kula sekal bapak sukaya sekalian ngaturaken panuwun ingkang tanpa pindah megah atur kelajenganipun adi mas sukaya sekalian ugi hangaturaken syarat sarana minangka upakarti anggenipun jodhoaken atmaja kakungipun pun Bagus Tri Yulianto ingkang hanjatu Roro Ayu Ingrid Anisa Putri atmaja putrinipun almarhum Bapak Diarto Ibu Partiyem kanthi hangaturaken upakarti ingkang sepindah minangka mahar utawi mas kawin kala wau ingkang sampun dipun aturaken calon temanten kagung dumateng temanten calon temanten putri rikala badhe akad nikah utawi ijab kabul ingkang kelajengipun ugi hangaturaken redana no menapa dene wastra sabuga wastra dalasan kecana kagem ahangadi salira kadibusana temanten putri lan ugi wonten redana menggah wilanganipun dinten kula boten saged patur menika kagem urun-urun mundhut bumbon anggenipun miwaha temanten kekalih lan ugi hangaturaken angsal-angsal pasustani buka menika boten sanajan boten sepinten pengajinipun sedaya ingkang kula haturaken kala wau mugi Ibu Partiyem kersa nampi kanthi relaning penggalih lan mugi-mugi saged hajalari rumah ketipun anggenipun bebesanan adi sukaya sekalian menapa dene Ibu Partiyem sak keluarga ing kekelajengipun kula hanglarapaken kemanten kagum saking sasana Palereman tumuju wonten sasana Wibawa menggah anggenipun badhe amisuda panggih menapa dene dhawuhipun pun Bagus Tri Yulianto kalian Roro Ayu Anisa
Ingrid Anissa Putri, kula pasrahaken wonten ngarsanipun Ibu Partiem sakeluarga. Megah atur kelajenganipun. Inbok bilih sampun rampung anggenipun amiwaha temanten kekalih. Saking panjenenganipun Adi Mas Sukoyo sekalian, Ibu Darmini, temanten saribit ing dinten benjang-enjang, dinten Minggu Wage Suryo kaping 21 Desember warsa 2023, temanten saribit kasuwun boyong nyuwaraken dateng Tukuh Logerit ingkang badhe dipun seksekaken kalian lingkungan tangga tebalih menapa dene kasuwunaken donga pangestu para pinisepuh para sepuh wonten ing Dukuh Logerit mangke ingkang mapan wonten gedung serbaguna Desa Butuh antawis jan songo enjang. Megah atur ingkang pungkasan ing mbok bilih mangke sampun purna pawiwahan. Kula sak brayat sak rombongan saking Dukuh Logerit badhe lumaisar nyuwun pamit lan mugi wangsul kula sak rombongan bidal saking sasana pawiwahan mriki ngantos tumugi dalemipun suwang-suwang sedayanipun tansah mangke wilujeng boten mangke alangan satunggal punapa-punapa. Mekaten megah atur sopanipun Adi Mas Sukoyo sekalian wonten ngarsanipun Ibu Partini ing mbok bilih anggen kula hangaturaken minangka sulih kathah kidaleng basa saha kathah lepatipun kula nyuwun agunging samudra pangaksani. Pungkasan ngatur wabillahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Purno kadhe pasarepun putra temanten jalu lumantar Bapak Hadino Hadi Purwanto tumuli tinanggapan ing pinanteng pakurmatan yanipun Bapak Bayan Suningyo Panci Prayogi kasumanggaaken nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun para sesepuh pinisepuh ingkang dugi nabekten panjenenganipun para tamu kagung mbah putri ingkang kula hormati langkung minanggung panjenenganipun Bapak Adino Hadi Purwanto minangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Supoyo Ibu Darmini ingkang tubagya mulya. Mugi kepareng nyela krami swetawis minangkani menapa ingkang dados atur panyunipun panjenenganipun Ibu Partiem. Bilih panjenenganipun boten saged kuwai matur wonten ngarsa panjenengan amargi nembe bingeng manah ana tepi saperang darmaning asepuh. Saya dhumateng lajeng atur monggo pasdaya kula dherekaken ngunjukaken raos puji syukur wonten ngarsipun Gusti ingkang Maha Kuwaos ingkang sampun paring pinten-pinten hidayah saha inaipun saengga kula lan sami saged kempal manunggil wonten dalem pargian mriki kanthi pinalujeng mboten wonten alangan satunggal punapa. Ing lajengipun panjenenganipun Ibu Partiem ngambali ngaturaken kasugengan menggah karanipun panjenenganipun Bapak Supoyo Ibu Darmini
dalasan para pangambyong calon putra ingkang kakung ingkang sampun kersa ngulana wekdal ngrawuhi menapa ingkang dados atur saha panyuwunipun. Ingkang lajengipun atur salam taklim saking panjenenganipun Bapak Supoyo. Lumantar kula kula atampi kanthi atur waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dene kang lajengipun pasaranipun calon putra kakung ingkang sesilih pun Bagus Triyunianto putra Jalu panjenenganipun Bapak Sukoyo Ibu Darmini ingkang pidalem wonten ing padukuhan Logrit Desa Butuh Kecamatan Mojongo ugi kalebet Kadipaten Boyolali ugi kula tampi ing mbok menawi samudayanipun sampun kacekap badhe kadhaupaken kaliyan Nora Ayu Ingrid Anisa Putri putra pawestri panjenenganipun almarhum Bapak Gim Giarto Ibu Martini ingkang pidalem wonten padukuhan Kebon Moyo Desa Karangnongko Kecamatan Mojosongo badhe kapanggaken miturut satareng adat Widi Widono ingkang sampun lumampah wonten padukuhan Kebon Moyo mriki ingkang lajengipun sedaya peparing saking panjenenganipun Bapak Sukoyo Ibu Darmini ingkang boten saged kula sepat setunggal bos setunggal ingkang kawestan Bugo Warastra lan Redono ugi kula tampi mugi mebi peparing saking panjenenganipun Bapak Sukoyo sekalian saged angrakataken anggenipun sami bebasanen saha saged angandhangaken anggenipun gadhahi damel wonten ing enjang siang menika. Ingkang lajengipun ing benjing dinten Minggu Wage Surya sekawan likur Desember warsa 2023 putra panjenengan sekalian kadharaken Ibu Partini dosa dalasan para pangombyong sacekapipun badhe kula dherekaken sowan wonten ing Desa Butuh jadi menika wonten ing gedung Serbaguna Butuh ingkang saperlu badhe kasuwaraken tambahing donga pamuji dumateng para-para ingkang sami rawuh. Ingkang lajengipun saparipurnaning pargyan wonten ing enjang siang menika panjenenganipun Bapak Sukoyo sekalian dalasan para pangombyong putra pinan kakung badhe medal pasiran. Ndherek sing kondur mugi-mugi sak lampah panjenengan wiwit dalem kepurnoyo dumugi dalem piyambak-piyambak kanthi suwang-suwang tansah mangya karajan dipun tebina saking sami kula. Mekaten lan semanten ingkang saged kula teraken kathah kelepetan nyuwun pangapunten kanthi pinuturan atur kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samendang tan karempit panampining pasrah lumantar piyagung tinanggenah yanipun Bapak Suningyo wijining pangandika tan atundo bimo tangkeping asto piyagung kekalih panjenenganipun Bapak Hadino Hadi Purwanto Bapak Suningyo minangka tandha cetha manunggaling kekadangan keluarga Bapak Sukoyo sekalian keluarga Ibu Partini sinarten long tinampen upokarti salaki arabi tumuli tinampi yanipun Ibu Sri Giarti sekalian Bapak Sugiyanto Wibowo riwos nyolong tinampen keparang rambung para tamu nyuwun donga pamuji panjenengan sedaya samapteng gati sawenging diri nyijuru sembogo nedya mratitisaken tata cara dhawuhipun putra temanten sekalian mliginipun Bapak Hadino Hadi Purwanto tumuli ngacarana lenggah kanthi prayogi uba rampe tata cara panggih kepareng samapta cumengklang gongso munyo kiai kodhok murek. Thank you.
nyuwun donga pangestu dhateng Purnama semanten kathah wilanganipun. Tata cerpeng nggih lumantar nyijur sembaga kepareng kawiwitan. Lon-lonan kepareng mandhap saking madyaning sasana pinijik inggih ingkang winastan Gupit Mayang Arum. Nenggih Wara-wara Wayu Anggrit Anisa Putri. Nyaketi umgiwan ingkang tinuju nggih madyaning sasana pepanggihan. Samapta uba rampit tata carpeng nggih sampun samapta dening para keluarga lumantar nyejuru riasing temanten. Seret mojo temanten sekalian kepareng hamundi sarana jangkeping salah kirabi ingkang winastan gantalan. Dumados saking suruh ingkang tinalinan dening alami weneng. Suruh beda rupane nanging lamun ginigit tunggal rasane. Loronya tunggal bosnya jiwa dadyo sajugo nenggih anak ayu Anggrit Anisa Putri sekalian Bagus Tri Yunianto medyana tepi darah maning bebrayan. Kinodrat kersaning jagat pinesti kersaning gusti. Wahyu judu jatuh krami wis tumurun wonten dalem kebon moyo manjing wonten madyaning sasana pahargyan ingkang winengku Ibu Partini putra keluarga. Duk rumuhun wahyu sinengker wonten ing swarga jati wanci kang prayogi dumawah wonten ing dinten Sabtu pon tanggalipun 23 wulanipun Desember taun 2023. Nyaringi dinten prayogi ponang wahyu sajodo wis manjing mring sariranipun putra kekalih nenggih Wara-wara Anggrit Anisa Putri. Wara-wara Anggrit Anisa Putri tuwin Bagus Tri Yunianto. Wahyu sakembaran mengudaya wahyu ning katentreman tuwin wahyu ning pengasrepan. Tanggaping sasmita nyijir semboga nyametakaken uba rampi kinadya jangkeping tata cara panggih. Sirat mojo temanten kakung kepanggami dak konang hanti gogya pecah sakala minangka tandha cetha punah pecah pamoripun putra temanten putri. Temah ical saking salining Sukerta tuwin memala. Riwosnya paripurna sang binarga temanten putri kepareng hamiji dateng samparanipun puter temanten jalu minangka tondo bekti tuwin tondo tresno. Jumeneng saking madyaning sasana dedapan putra temanten sekalian kepareng agandeng konco kepareng agandeng asto daya ditanggaping sasmita putra temanten kepareng sinindhuran. Tanggaping sasmita nenggih panjenenganipun Bapa Sugianto Wibowo kepareng anggandeng putra temanten kekalih sinartan Ibu Sri Giyarti ngungkuraken saking madyaning sasana pepanggihan laju minggah wonten madyaning sasana rinengga. Kabayan barokah pangestu para tamu tata cara panggih lumantar nyijuru sembaga rampung kanthi prayogi. Mugi putra sekalian sembodo netri darmaning apala krama bagya mulya lahir batosipun. Riwosnya putra kalenggahaken dening Ibu Sri Giyarti luwih penyanyipun Bapak Sugianto Wibowo. Kumuli mandhap saking pepanggungan keparang mapak Besan Sutresno Bapak Sukoyo Ibu Darmini ing acara minggah wonten pepanggungan anjajari dateng putra temanten sekalian. Kepara lenggah wonten iring kanan penjanipun Ibu Partini sekalian Bapak Sukirman minangka Sudarmo. Mapan wonten iring kiri Bapak Sukoyo Ibu Darmini. Thank you.
Patitis tata cara panggih lumantar Nyi Juru Sembogo sinurung donga pangestu panjenengan sedaya mahanani sembodo niskala pertamu tata cara kerubungan dereng kepareng kawiwitan kepara wonten ngayun perkadang kaneman mudha-mudi ing wewengkon kebon moyo nedya atur tondo tresna dhateng putra temanten sekalian mliginipun anak ayu Ingrid Anisa Putri sampun sembodo kepareng tepi darmaning apala krama perkadang kaneman Mas Basuki mongso borong kepareng nyaketi unggiwanipun putra temanten kekalih kepareng suka tondo kurmat dhateng sang binargya temanten sekalian nyarengi swanipun perkadang wiranem kepareng ing mangke nyaketi Srat Mojo temanten putri kepareng gemeni wanci para tamu putra temanten kepareng nampi pakurmatan saking perkadang kaneman kadang mudha-mudi ing kebon moyo nyarengi menika beksan gambyong kepareng badhe kasewanaken sasampunipun perkadang wiranem kepareng lumebet wonten dalem rinenggo palengganipun putra temanten kekalih kasemanggaaken nyarengi kadang wiranem makarya pambukaning lampah saking kadang Jose kepara ngayun kasemanggaaken monggo Mas Basuki kasemanggaaken laju selepek pertaraman sawanipun para kadang Jose campur sari salam rahayu sagung dumadi rahayu ingkang samya makarti sesanti jaya jaya wijayanti pertamu kalilanono kepareng kula sowan nyaringi perkadang wiranem kepareng suka kurmat dateng Srat Mojo temanten sekalian minangka tondo tresno sarto minangka tondo pakurmatan labet anak ayu Ingrid Anisa Putri sampun pinitaya dening Gusti nami wahyu judu jatuh krami selo-selaning tata cara kepareng marak sowan pambukaning lampah saking perkadang pamotri budaya Jose campursari wingking saking wewengkon desa Mliwis Kecamatan Cepogo Kabupaten Boyolali ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Adimas Dipo wonten ing kapurba dening anak kula nenggih pun Bagus Suryati Sarjana Seni Sowan wani dawuh saking keluarga pamangku gati Ibu Partini mandhapipun panjenenganipun Ibu Giyarti Bapak Sugianto Wibowo nderekaken lampahing ngadicara wisudan dhapipun putra kekalih wanci prayogi dinten pinilih Jose kepareng marak sowan estining manah mugi akarya suka renaning penggalih panjenengan para tamu wanci prayogi nganti widuwati cacahipun wonten tiga mapan wonten iring wetan adhi kula Yanti saking pemengkon Boyo Lali tersenyum kami mbuh anak kula Rika Susanti saking Jelok Cepogo Boyolali Purwati Rani dari Purwati Rani Purwati iya Tri Widowati sampun kepareng sowan para tamu kepareng suka panem bromo ngarso panjenengan pramila saking menika para tamu Eco sekejauh lenggah kandil merayuki Jose campursari kepareng sowan salam pambuko Jose campursari lagu ini kayak nembe viral
Taman Juruk. Saking Jose campur sari wiming saking bobongkon meliwis cepogom Boyolali para tamu para kadang Jose sewan wiwit tabuh songo sampun samapto menika betekipun tresno kalian penjalanipun Ibu Partini anggenipun bandil kerami sinartan jurung pandungo mugi putra temanten sekalian ayam tentrem anggenipun bebrayan sakinah mawadah lan warohmah sinurung donga pangestu panjenengan para tamu dasaripun Jose sewan wonten wewengkon kebon moyo menika sampun marambah makaping namung sewanipun boten badin juarai karono anggenipun atur panembromo atur pasugatan saged jumbuhaken kalian kawontenan mliginipun Ibu Partini anggenipun bandil kerami karono kata yang dicoro ingkang rinancang pertamu saestu kandi anda pasoring manah lumantar kulo penjenengan sedoyo lenggah kandi prayugi menawi dering wonten tengoro bibaran setunggal kemawon sampun ngantos wonten bodol saking dalem pahargyan keparang lumedos nenggih atur beksan gambyong ingkang badhe kaparaga anak kulo putri kalian anak ayu diah menika putra saking panjenenganipun Bapak Sugianto Wibowo Ibu Giarti kepareng nderek ngregengaken tata cara Ibu Partini bandil kerami ngiras pantes tata cara kerubungan Ibu Riasing temanten mangsa borong kepareng murba ugi kepareng lumampah tata cara petik warni
Ubo rampe minangka jangkeping beksan keparenga atur dateng kadang pranata pita. Mliginipun anak kula putri, anak kula diah kasemanggaaken nedya ngayahi karya. Monggo kasemanggaaken para kadang. Jih nenggo dipun samentakaken rumiyin. Kedahipun sekawit sampun dipun aturaken dhateng kadang pranata pita Mas Bowo. Ngiras pantes para kadang widuwati kepareng semene. Dasaripun para tamu, kula nyuwunaken para jose campur sari menika nembe kaping 3 nggih Mas. Niki nembe dadakan. Janipun kula namung kadawan pranata cara. Lajeng kula wau wonten dadakan dipun dawuhi MC mboten dados menapa. Dasaripun mangkih dalu tasih ngringgit wonten mriki. Nggih menika pun tepangaken kula dalang saking Jemowo Ki Bagus Gondo Subarno nggih kula menika. Dasaripun Pak Bayan Suning ya menika jebul kakak kelas kula. Mbak Giyarti menika adik kelas kula. Kula mboten dados pejabat desa, mboten dados abdi pemerintahan, kula cekap dados dalang mergi kula mboten purun dipun reh. Nggih, monggo sampun sama per kadang. Dereng. Nggih, alon-alon kedahipun kalau kula sampun matur Mas Bowo dipun sametakaken wonten ngajeng. Monggo volume suara dipun tambahi Mas Waryanto. Juru Sembogo nyarengi tata cara kerobongan ngawiti putra temanten sekalian atur sungkem dateng ingkang ibu tuwin ingkang rama mangsa borong kepareng gemeni wanci. Thank you.
Kambyong lumantar anak ayu putri anak ayu Diah sampun katur mendengar sopan jenengan poro tamu jih hatur winingo dateng poro tamu sedayanipun menika putra saya kemijanipun Bapak Sugianto Wibowo sekalian Mbak Sri Giyarti ingin sampun remen gula mentah dateng raing budaya utaminipun babakan olah bekso. Ugi atur menika dhateng para tamu, beksan gambyong menika pancen nembe dipun gandrung-gandrungi dening para lare-lare kelebet anak kula. Menika kelebet putra siswanipun Pak Bandi wonten SMP Musuk, Pak Bandi. Anak kula kala wingi nggih dipun dawuh saking Disbud Provinsi, menika wonten pagelaran kula wonten Sukabumi Cepogo. Malah menika sampun kamot dening panjenenganipun Pak Budi, menika dipun pundhut gambaripun kala wingi dipun dawuh acara bersih desa wonten ing Sukabumi Cepogo. Anak kula ingkang beksa naminipun Asri Arum Ningtyas.
putra siswa panjenengan ingkang barep, anak kula barep Pak Budi menika Pak Bandi menika sampun rampung anggenipun sekolah pengestu panjenengan sakmenika sampun nyambut damel. Nggih, Pak Bayan sembah nuwun kula saged sowan. Sembah nuwun. Para tamu nderekaken kadang pramula dimakarya kripik gedhang, kripik telo, sithik edang watoni rata. Jose sowan Mbak Rika Susanti. Yo. Yo. Katur Bapak Lurah Pak Sartono aja dipleroki. Ya, Nduk. Sugeng Enjang Nduk Cahayu. Sugeng Enjang ugi Pak Dalang. Nah, alhamdulillah bareng kowe wis bubar nglair ke jabang bayi ketok perawanmu nok. Oh, bar lairan malah ketok perawan, Pak. Heeh, nah, dadi jaman kowe perawan karo saiki iki malah ayu saiki. Sakniki pupure Wardah biyen pipa bagoran kok. Nggih, menika Pak Lurah Pak Sartono, Nduk Rika menika estunipun menika saking manggung riyen menika nggih binaan kula, Mas Ning yo, Mas Bayan. Pak Bayan iki kakak kelasku. Sering derek jenengan nggih, Pak. Saiki wis dadi penyanyi laris. Alhamdulillah. Sakniki jenengan pecat. Alhamdulillah iki sowan nggon dulur dhewe nduk. Sing kagungan kersa Bu Partini iki ibuke Bu Giyarti. Bu Giyarti iki juru rias sing riase luar biasa. Nggih. Nah, ndek wingi tanggal 28 Oktober Mbak Giyarti iki ya tak paringi job ning Sepogo. Oleh nggih. Wis tak payoke ning kono. Lah saiki aku dipayoke Mbak Giyarti nang kene dhewe. Nggih. Ndongake manten loro nak. Oh nggih. Kagem pinanganan kekalih sugeng ayahe bebrayan enggal mugi dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin amin Allahumma amin. Enggal pinaringan momongan. Saya kakung nopo putri bakunipun saleh lan saleha. Amin. Alhamdulillah. Tenan kok Nduk Ingrid iki piyayine sing wis anu kok Nduk iso netepi darmane anak. Mula jering anak karo wong tuwa kuwi talining rasa ora iso dipisahke. Anak kudu bekti karo ibuke, kudu bekti karo mbakyune. Nah, mula anggere wong tuwa wis bekti kelakon dadi anak sing soleh solikah kok nak. Lha nggih. Aja kaya sing ngendang. Sing ngendang napa? Ora bapakne iku ora tresno, ora bapakne ora bekti. Lha lho saking pundi Mas? Jenengan lulusan apa sarjana seni saking ISI Surakarta nggih? Lha saking pundi? Nggih, alhamdulillah. Iki biyen ya biyen melu ngintil aku, biyen isih jaepong. Melu aku isih tak bayar 50. Nduk, ana pamundhut saka kadang pisan. Ngersake sinom. Ora apa-apa sinom diaturke, sing penting pamundhut saka keluarga pisan. Uga Pak Manto, Pak Manto Atmojo ngersake saka Legerit, Nduk, Pak Manto. Nyuwun dipun paringi gending ayun-ayun gobyok. Lali janjine, engko sing diaturke lali janjine mergo durasi. Saiki diaturke sinom sik. Nggih. Aku seneng lho. Sawan ana kene iki insyaallah babar pakeliran ana kene nuhoni dawuh kok Pak Dimarno wetan kono. Biyen iki aku malah wis ketemu jaman aku mayang ning Blitang iki Pak Marno saka Cepogo iki bareng karo aku. Oleh nggih. Saka Blitang saka Waitam. Niki mangke dalu ringgitan, Pak. Mayangan. Ketok ora gayeng iki. Sebabe sindene tuwa-tuwa. Ora iso lho didelok wae. Ya kapan-kapan ini. Deh. Lah gitu. Wah, aku anggere. Marai ngantuk. Aku anggere petok kowe jan kaya kudu ngokop-ngokop. Nggih, ya Nduk. Sinom sik diaturke Nduk, ora apa-apa. Enggak. Iki pamundhut kok pisan kok Nduk. Oh,
sing dadi pot nyatane pancen yo ngono. Bayan, Pak Bayan ini kakak kelasku, aku jane sekolahku yang merucut kok pengangen-angen. Ya kok merucut? Sekolahku ku biyen SMA, neng SMA Islam Sudirman Boyolali. Nggih Mas ning yo nggih. Kok dadi dalang nek luput ing pengangen-angen to, Pak? Kok dilalah yo payu lho, Nduk. Nggih, mboten ngaten jenenge sedanten niku ngangge nasib. Heeh. Niki wis tanda-tanda lampu hijau kanggo awakku. Insyaallah Pak Sartono, Pak Lurah sak perangkate kapan-kapan wayangan nggih, Pak nggih. Neng nyuwun sindane sing enam nggih, Pak. Sindanku wis terpampang ana jroning anu baliho. Oh, nggih. Pamflet, heeh. Iki sindanku engko bengi ka Solo 3. Nggih. Kowe selo apa ora engko bengi? Kula. Heeh. Kula mboten selo nggih. Enten acara kalih bojo kula. Siap. Bareng lair iki kok malah mempengi ra jamak. Bajetke nak. Suara sule memandang suane pengkol sungkep di hembol-hembol senenge banget ora bisa kumpul mung singkur-singkuran panambahan seno pati ora paring aku ki nek sing jenenge jejer karo wong ayu ki saiki wis ora tek get-geten ki no. Lah pripun? Biyen ki gek sliramu ki melu aku pisanan ka aku kaya wong gerah uyang. Lah enten apa lho? Nyawang kowe kaya-kaya gur kudu ngrangkul-ngrangkula kae. Sakniki? Ning saiki kok wis ora. Sebab aku ndek prinsip, kowe ki ayu ning kalah karo tawon. Lah kok saged ngoten? Aku arep takon, iler tawon kuwi jenenge apa? Iler tawon madu. Madu, madu sak botol paling ora payu 300.000. Nggih. Lah kowe ayu, ilermu payu pira, Nduk? Wah, nek njen kula nggih nek wong ngambon-ambone. Lah iya. Oh, berarti luwih aji tawon nggih, Pak? Aji tawon bali kene nang uyuh sapi. Nggih. Sapi bali ki uyuhe kena nggo tamba sariawan. Oh, ngaten. Lah saiki kowe ayu, uyuhmu kena nggo apa? Kena geraup. Lho niki fakta, fakta, fakta. Iki tenan. Mula sok kulene maca ana media sosial. Ning jenengan kalih tawon niku mboten enten bedane lho, Pak. Kok ngono? Padha-padha iso ngentup. Nek ngono kowe wis ngrasake ta. Iki dereng. Lanjut sayang. Kepati kutu solo pancen rame iyo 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 ngiras pantes tata cara kerubungan petik warni saking keluarga besan. Kepet melu jose iki seneng lho nak. Nggih. Mula kuwi karo Mbak Giyarti Robu Partini nuwun sewu Pak Lurah Pak Sartono. Kula nggih kula atur bonus niku pun kathah lho Pak. Sekawit menika job kula namung sedalu Mas Bayan ning yo. Lajeng awan dereng wonten, lajeng menika nyuwanaken ubo rampe jit Jose menika anggarane dhewe. Oh, ngaten. Terus son sak awan wis tak bantu, Nduk. Lha nggih. Terus isih meranata cara.
mongko pranata cara iki minimal 500. Lah niki jenengan iki kok nggih kalih napa? Janahke ngoten lho. Heeh, terus isih ditambah MC. Tambah MC pranata cara. Minimal sehari semalam aku wis diskon karo Bu Partini Bu Kiarti 2 juta. Ning ora apa-apa iki sedulur kok. Sedulur. Mm-hmm. Dasar sewaneng mojo songo iki padha karo nggonku dhewe. Kowe wiwit kebon arum tekan karang nongko, bon moyon tambak selembi iki kancaku kae. Nggih, mugi-mugi jenengan mangke angsal entuk ingkang kathah. Nah. Tak kira topleset ke. Mugi-mugi jenengan mengke. Napa? Tak ciyak anggere kaya demben-ben kae. Enggah yen, Dek. Susanti katuran pinarak lenggah wangsul para tamu nyarengi tata cara pedhik warni kamardikan saking keluarga Bapak Sukoyo Ibu Darmini kasemanggaaken saksampunipun rampung sinusul keluarga Ibu Partini nyarengi tata cara pedhik warni para tamu wanci prayogi nembe nedahaken tabuh 11 langkung sekawan menit kula kinten tabuh 12 langkung gangsal menit saged rampung senadyan rantamane ngadicara menika peranganipun kathah. Monggo Mbak Yanti sareng kalian Jose. Bablas Semarangan karya Ki Narto Sabto. Mau beni bosotan mateng tanpa turu atiku tansah wisihan matur kuwi pompar sumaping bukti karo tetepe selancar kuning aku panggilin romang satu teko karo milang miling tak awe mong parsang Alhamdulillah. Selamat, Nduk. Selamat. Sehat, Nduk? Sehat alhamdulillah. Waras, Nduk? Waras, no. Kowe ngerti bedane sehat karo waras? Ora. Lah. Sehat kuwi dalam kondisi fisik. Heeh. Kondisi fisik kuwi sehat. Nggih. Waras kuwi dalam kondisi jiwa. Jiwa. Pak Sawang kowe ketoke sehat ning kurang waras. Kok iso? Ya ora. Gono aku ora waras ki lek ya ora tekan kene. Contone. Contone. Kowe iki wis ayu. Heeh. Peparinge Gusti Allah iki kenikmatane wis akeh. Heeh. Rambutmu apik. Kene ngopo kowe kok nganggo rambut palsu, heh? Endi to? Idepmu, Nduk. Ya, kok lek tekan mata barang. Ha, matamu kok biru ngono. Nggih, sembanu. Nggih, niki wajane kula pun rada ngedoh lek jenengan lho, Pak. Nalare. Niki wau kan terus tukangnya syuting kok nyerak. Sama rekulo mungkin jenengan gerah uyah.
gerah uyang kok gerah. Apa sih? Gerah uyang. Oh, gerah. Gerah uyange tegese bingung. Oh, ngono. Berarti wong urip kuwi aja sok bingungan. Lah iya. Conto yoga-yoga kuwi nek gak gandrung karo penyanyi biasanya ya bingungan. Nek Jose ora eneng lho, nek Jose ora eneng lho. Mboten enten nek Jose, tertib kok. Oh, tertib Jose. Alhamdulillah. Iki tamune saka Logerit. Nggih. Logerit kuwi dadi kawasan industri. Layo. Kota Boyolali sangat luar biasa. Nggih. Mojosongo sangat luar biasa. Mula aku bangga jadi orang Jemowo punya teman ya kuwi piyayi-piyayi Mojosongo. Nggih. Lah aku sing wong Mojosongo biasa wae lho, Pak. Oke, biasa lho. Ha iya iki aku ya iki nggone kene Lebu Mojosongo. Mojosongo. Besan Lebu Mojosongo. Mojosongo. Mun aku ya Mojosongo. Monggone ya Mojosongo. Iya. Aku biyen ya dadi warga Mojosongo ning ora sida. Lah napa? Biyen aku rak jane ya gandrung karo piyayi butuh. Heeh, terus? Zaman SMP aku iki gandrung karo piyayi butuh. Daleme lor SD butuh ning kok ora sida. Lah peh napa? Jenengan kurang apa? Kurang apa-apa. Beda keyakinan. Nduk, areng ya beda keyakinan. Heeh. Aku yakin gelem kono yakin. Kono ra yakin. Nggih. Mbak Yanti. Sampeyan kantor Panglipur, Pak Barno. Nggih, Bu Partini, kula dongake panjenengan bagas waras panjang umuripun. Nggih, Pak Sukirman, Jakarta baik-baik saja. Insya Allah, termasuk Mbok Yolali. Nggih. Mulaku bangga nduk, sewaneng ini koncone iki ora kencan ra semayan nganggo seragam abang. Heeh. Aku ngelingi nek ketua DPRD 2 Mbok Yolali koncoku sekolah SMP. Mm-hmm. Jadi abang aku ya melu abang. Oh, mulane jane ndek iki ning atensi abang. Tapi penyajire rada do ngeyel. Nggih, iki nek Pak Mundut saka Kadang Besa. Nggih. Heeh. Saka Pak Manto Atmojo ngersake lali janjine nggih Pak Manto nggih. Nggih. Diaturke sakniki? Nggih sakiki niki Pak Mundut kok ora masalah, ora masalah. Dasaripun Pak Bu mbincang-njang menika piyantun kagungan perlu seantero Boyolali Klaten menika luar biasa. Dadi sing rekoso ki awakku nduk. Lah napa? Aku saiki ngMC mranata cara engko bengi mayang, sesuk-esuk jam 7 ki aku wis ngacarane manten ana Mbeteng Randu Lanang. Ku jam 7 esuk. Iya. Terus jam awan jam 12 ana Suden Dragan Taman Sari Boyolali. Iki tak gagas umuk apa piye to, Cok? Iki lho, iki toe pita suara. Oh, lah iya. Mula tak elingke kowe penyanyi kudu iso njogo pita suara. Oh, aku ya wis tak jogo kok, Pak. Pita suara ki nek ning dokter regane larang. Beda karo yoga. Yoga ki nabuh sak bantere, totoe ya mung kesleo tangane to, Nduk. Lah iya. Mula nek pita suara sak suntikan 500. Yo, lali janjine lho. Lali janjine. Nggih, mangga. Yanti Boyolali. Sugeng nampi Pak Manto Atmojo. Nggih. Oke, siap. Bersari luar biasa didukung Arianto Sound System juga didukung oleh Prias Video Shooting dari Kebon Suwo Boyolali. Janjane kowe
Sing maju Mbak Yati, madhep ngalor tamu kesane pirsa. Sajane priyani. Salam sapa? Salam sapa? Hatiku sujud. Joplang ke kendang esor, asik. Biasa untuk Jose. Juga luar biasa untuk kondisi cuaca alam yang sekarang ini berjalan. Panas tidak akan mereda, panas belum bisa reda. Kowe ngerti penyebab apa panas kok ora bisa mereda, hujan tidak turun-turun. Lah ya kuwi peh napa to, Pak? Dari pengamatan BMKG, panas yang sangat terik disebabkan karena suhu udara di lautan itu naik. Sehingga tidak bisa terbentuk awan hujan. Srengenge mule panasnya langsung ke bumi. Proses kuwi sing diarani proses amino. Iya, iki biologine pinter banget jenengan ben ora dadi guru ya to, Pak? Biologi apa fisika anak ini? Loh, nek dadi guru wis tak wakilke anakku, muridnya Pak Bandi anakku wis dadi guru. Titelnya Yos SPD. Muridnya Pak Bandi. Jenengan titelnya apa? Aku yo SPD. Apa? Sipilis penyakit dalam. Eleh, oh, tak medeni mentok kuwi. Wah, digunakake sembarangan ya. Pendidikan harus dimotivasi dengan keahlian dan keterampilan. Yo keh wong pendidikan ning lolak-lolok yo keh kok. Contone? Contone wis ngendang ki ora tak kukuk, ben ajak to pendidikan dhewean yo lolak-lolok. Oh, iki nek lakone dina ki sur wae to iki. Aku nusur kuwi wis kaya anakku dhewe kok. Aku ki nang gone sur kuwi wis kaya nang omahku dhewe kok. Masukin ya, Pak. Masukin sayang. Janjane kowe nang endi? Cara pedek warni saking keluarga Bu Partini, menurut saking keluarga pisan saking butuh lo gerit sampun kepareng rampung. Mereka wonten pamundut ingin badhe ngersake nyumbang lagu Lintang Asmara. Tak duwete karo anak wedok Rani. Nggih. Matur sembah nuwun keluarga saking lo gerit butuh. Kula kemutan nalika taun 2000
pitu menika kula nanti dipun timbali protokol manten wonten gedung Haji Boyolali ingkang dawuh piyayi butuh menawi mboten klentu Bapak Joko Marsilo. Menika kula kemutan jaman semanten. Wah, saiki sesowan ning Mojosongo. Monggo ing badhe nyumbang Mas, monggo. Sareng kalian Mbak Rani, monggo dipun sepati ca jase. Iya. Ngastomik Mas. Tekone asmane sapa? Nggih, pitepangan rumiyin Kang Mas, panjenengan paring asma sinten? Asma kula Mas Ma'ruf. Mas Ma'ruf. Luar biasa. Iki mesti jamaah kok ngendi Tasih single napa sampun di bojo Mas? Single mawon. Oh, single. Nek di bojo sing disenengi pilihane jenengan profesine apa? Profesi? Nggih. Sinden, Pak. Oh, sinden. Ampun Mas, mengke jenengan mumet. Nggih, lintang asmara nggih Mas, lintang asmara. Cocok mengke Mbak Rani tabuh setengah kalih welas sampun saged dipun awiti pambagi arjo. Sak rampungipun lintang asmara katelaken. Sugeng miyarsakaken para tamu lintang asmara. Kaliyan Mas Mahfud dan juga Jose Musi. Majeng, Dok. Monggo Mas Mahfud. Tidak mengalir saged. Banyu sedorot tresna pura bakal serena. Senet nyawang onsen semoroko wes tresna ora bisa dipisahkan. Wasik, wasik, kamu.
tresnaku bisa aku duweni marang sang Hyang Lasmi. Asmoro, dia menikah tembang ingkang nembe naik daun. Alhamdulillah para tamu, wanci nedaken tabuh 11 selangkung selangkung menit, tabuh 11 selangkung selangkung menit. Toto coro pedek warni saking keluarga Ibu Partini kepareng semenit saking sahabat habis. Mangke sakit kalah jengaken lambaing toto coro pedek warni sak bibaripun toto coro panyebaring udik-udik saking keluarga menika rantaman yang adicara kepareng kalajengaken toto coro tumplak punjen kawiwitan mangke sak sampunipun rampung toto coro tumplak punjen Ibu Partini wangsul lenggah wonten ing sasana piniji putra temanten wangsul lenggah wonten sasana piniji kula kinten toto coro tumplak punjen saged kasembadan betahaken wanci kirang langkung 7 menit mongso borong nyijur semboko nyamata akan ubo rambe sepisan malih para tamu tumplak punjen menika tata cara ingkang sakral tata cara ingkang sakral pamirsa saking menika nyuwun sanget kawigatosan panjenengan saklebetipun tata cara tumplak punjen tambahing donga pangestu ingkang tansah kasuwun mangke rampung tata cara tumplak punjen kalajengaken ambalan atur pambagyo wilujeng pakurmatan tata cara tumplak punjen saking para kadang jose suka tengoro eling dateng pangwasing Gusti ingkang Maha Kuwaos. Kasemanggaaken. Monggo Pak Bayan Suningjo kepareng nderek sabyantu lampahing tata cara tumlak punjen. Sepisan malih palenggan putra temanten ing mangke liru palenggan kalian ingkang Ibu. Mbak Sri Giyarti, Mas Bowo panjenengan minangka jejering putra pembayun kepareng ngawiti sungkem dhateng ingkang Ibu. Monggo Mbak Giyarti. Para putra wayah kepareng samapta. Liru palenggan sasono sekawit palengganipun putra temanten sekalian tumuli dipun lenggai Ibu Partini. Monggo Bu Partini kelenggai palengganipun putra temanten. Inggih mboten dados menapa karana sibun nembe gerah sukunipun putra temanten sekalian ingkang kepareng nyaketi dhateng palengganipun ingkang Ibu. Kawiwitan nyijir semboko kepareng lolos duwung emut dateng pangmasing Gusti ingkang Maha Kawasa. Inggih tat ingkang marang tat Gusti ingkang Maha Suci.
ingkang wis kepareng sembodo nitahaken sagung dumadi dumadosing jalma pinitaya dening Gusti mawujud Ibu Partini. Ibu Partini ing sembodo ngayahi palakrama kalian sawarga nenggih panjenenganipun Bapak Giem Giarto. Anak kungger Sri Giarti Sugianto Wibowo Majuwo kene tole ngestakaken dawuh simbok ngestakaken dawuh simbok keparenga kula ngaturaken sembah pangabekti dhateng simbok kula ugi ngaturaken sembah pangabekti dhateng simbok sinartan kula nyuwun lumantar ing sih samudra pangaksana wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jejrat pangantos tertapang gesang kula para tamu mboten damel sukara naning penggalih panjenenganipun simbok pramila kanthi andhap asoring manah kula nyuwun pangapunten anak kungger Sri Giarti potoku tiba padha-padha yungger semono aku wong tuwa ya nduk tole ana luput punggon punggula wentah karo sliramu kabeh wiwit lek ing jabang bayi nganti dewasamu kabeh tumapak pe padha urip alaming bebrayan panggula wentah ing bapakmu ibumu luweh-luweh bapakmu wis disiki sawanarsaning Gusti Kang Maha Suci muga-muga roh suci saka bapakku tansah ngayomi marang kabeh keluarga yongger tole kembeng-kembeng ponang maspo Ibu Partini dupi paring donga pangestu dhateng sedaya para putra daleweran kang ponang maspo dumawah ing Bantala minangka tandha tresna jejering Sudarma kalian putra sinartan paring guna sarana dilancang seta ing sinimpet delantang seto kang sinumpet pitungnya saking para winasis pisan-pisan aja dibuka lamun durung wahyaning mangsa kala iki kinarya piandel lan kinarya dadya sarana kanggo nyembuh marang kamulyaning uripku kabeh kawiwitan Ibu Partini ngadani tata panyebaring udik-udik ingkang dumados saking arta dinar beras kuning tuwin empon-empon ingkang mengko pangajap mugi empon-empon mengko panalambang Ibu Partini tansah pinaringan bagas waras dirga yuswa niskala putra temanten para putra sedaya Mbak Sri Giarti anak ayu Ingrid Anisa Putri mugi anggenipun emah-emah anggenipun palakrama pinaringan bagya mulya ayem tentrem lahir lan batine panyebaring udik-udik Ibu Partini boten sisah dumugi wonten perangan papan ering ler wangsul mangidul tumuli penjenengan kepareng pinarak lenggah wangsul wonten sasono pepanggunganipun putra temanten saya ngangsek pakurmatan ladrang iling-iling saking Jose campur sari pralambito toto coro panyebaring udik-udik kepareng kadanan bining Ibu Partini Ibu Partini cekap kandhek dumugi mriku kemawon wangsul wonten papan palenggan sekawit bismillahirrahmanirrahim ngecali Sukerto memolo gangsaran masur Mataraman rawe rawe rantas Malang Malang Putung sah sampurno dados kepare galih Ibu Partini tan ono jalmo kang tinagih tanpa utang lan boten wonten ingkang mutangaken sileksenan dening Kiai Danyang Nyai Danyang ing Kebon Moyo eyang semoro bumi ing Kebon Moyo rahayu rahayu Ibu Partini rahayu sedaya para putra wayah anggenipun keparang tetepi darmaning bebrayan
pun nang panjang keparenga nyinggiraken saking sawetawis boten dados menapa menika mujudaken ngicali saliring Sukerta. Labet yang agesang menika boten lepat saking watak ingkang kirang prayugi. Mila saksampunipun Ibu Partini keparengan dani tata cara tumplak punjen lega lebeting nala bingah lebeting manah senadyan to panjenenganipun tinilar kang garwa ngagengaken para putra diwasakaken para putra kanthi piyambakan nyatanipun piyambakipun pinaringan sembodo. Mila alhamdulillah matur nuwun dhateng Gusti ingkang Maha Kuwaos ngantos diwasakaken anak kula pun Ingrid ngantos palakrama mriku saking panggulawenahipun Sibu mila ngaturaken genging panuwun. Para tamu lajuning tata cara pahargyan nggih wijiling ambalan pambagya wilujeng. Karono Ibu Partini gotrah keluarga kebegan bombong biramaning manah nampi rawuh panjenengan para tamu satemah mboten saged matur kanthi hanyarirani pribadi wijiling atur namung kandhek wonten telenging jonggo pangawak sarira saking keluarga pamangku gati nenggih panjenenganipun Bapak Lurah Sartono kanthi andhap asoring manah wanci prayogi katepyanipun Bapak Sartono keparenga linggar saking Palenggan nyaketi wonten sakngajengipun pepanggungan kepareng kadhiraken Bapak Parman sekalian Bapak Minto sarjana pendidikan kasemanggaaken perkadang suka hormat. Bangsa Borong merang panci Pak Lurah Jumeneng Radi Majeng Mangaler Pak Lurah kersanipun para tamu lenggah wonten ireng ler saged mirsani dhateng panjenengan sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah wa syukurillah ngalarikmatillah wa la ilaha illallah la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Katentreman soho karaharjan mugi tangsah kajiwo kasaliro panjenenganipun Ibu Partini sumrambah sagung dumadi. Kunjuk panjenenganipun para pinsepuh para sesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng kautamen ingkang dahat pinundi dumateng panjenenganipun para tamu kagung miah putri ingkang satuhu kinurmatan linangkung panjenenganipun Bapak Sukoyo sekalian Ibu Darmini soho Baro Yagungipun ingkang bidalem wonten ing padukuhan Logerit Desa Mbutuh Kecamatan Mojosongo ingkang tuhu bagyo mulya. Mugi wonten keparingipun kula hanyela krami setawis. Inggih awit panjenenganipun para pinsepuh para tamu kagung miwah putri nembe lelenggan soho midhangetaken panglipur saking campur sari Jose kanthi mardikaning penggalih aurat minangkani panyuwun saking panjenenganipun Ibu Partini kinen sulih matur setawis ngaturaken menggah babaring sedya pigatos sing keperluan wonten ing ari kalenggahan punika. Panjenenganipun para tamu kagungah putri ingkang kinurmatan murakani atur kula kunjuk panjenenganipun para tamu sumangga
tangsa sar-sareng kula dherekaken ngunjukaken puja-puji syukur wonten ngarsanipun Allah Ta'ala ingkang sampun paring pinten-pinten kenikmatan rahmat hidayah soho inayahipun linangkung kebagas warasan kula pinjen sami saestu bilih wonten ngari menika kula soho pinjen sami saged makempal manunggal silaturahim wonten dalem paharigyan ingkang kawengku panjenenganipun Ibu Partini bilih sedayanipun tansah manggih rahayu lujeng kalis ing rupito panjenenganipun para tamu kakung mbah putri ingkang kirmaten bilih ingkang sepisan panjenenganipun Ibu Partini hang ambali ngaturaken pambagya lujeng inggih awit kerawan penjan sami atur ingkang kelajanipun sinartan matur agung ing panuwun ingkang tanpa pam dumateng panjenenganipun para tamu ingkang sampun kepareng nyisihaken wedal saha nglungaraken penggalih kepareng rawuh nuhoni atur saha panyuwunipun saestu inggih awit kerawan penjami saged damel bombong saha pirawaning manah panjenenganipun Ibu Partini anggenipun kepareng miwaha temanten sekalian wonten ing ari kalenggan punika panjenenganipun para tamu kakung mbah putri ingkang kirmaten saestu bilih wonten ari ingkang sampun kapiji Sabtu pon surya kaping 23 Desember warsa 2023 panjenenganipun Ibu Partini kepareng netepi saperangan jejering Sudarmo Mahargya Putra Amiwaha Siwi bilih kepareng nikahaken sondhaopaken putra putrinipun ingkang sesilih pun anak ayu Inggit Annisa Putri ingkang sampun kelampahan kajatu kerami kalian Bagus Tri Yunianto putra jalu saking panjenenganipun Bapak Sukoyo sekalian Ibu Darmini ingkang pidalem wonten ing padukuhan Logerit Desa Butuh Kecamatan Mojosongo saestu bilih icap kobul sampun kalampahan enjang kula kirang langkung tabuh wolu wonten ing padukuhan Kebon Mulya soho daupipun putra temanten sekalian nembe kewala sampun kasembadan ugi putra temanten sekalian ingkang nembe kaicapaken soho ingkang nembe kadapaken manggih judu selaminipun kelajanipun bilih panjenenganipun Ibu Partini wonten ari menika kepareng rawuhaken sagung para tamu kasuwun pandonga pangestu panjenengan ugi putra temanten sekalian ingkang badhe nindakaken keluarga enggal saha anggenipun kepareng badhe gebyur wonten ing samudraning bebrayan agung manggih keluarga ingkang bagya mulya pinaringan keluarga ingkang sakinah mawadah tuwin warohmah amin Allahumma amin atur ingkang kelajanipun saestu panjenenganipun Ibu Partini matur agung panuwun ingkang tanpa upami dumateng sanak kadang tangga tepalih wonten ing padukuhan Kebon Mulya mriki ingkang sampun paring pambiyantu penggalian
tenaga saha sanes-sanesipun. Anggenipun Ibu Partini wonten ing arim menika kepareng miwa temanten sekalian saestu. Bilih panjenenganipun boten saged paring piales punapa-punapa mugi sih kadarman panjenengan pikantuk leliru. Saking ngarsanipun Allah Ta'ala jumbuh kalian lelapetan panjenengan. Panjenenganipun para tamu kagungah putri ingkang kirumatan atur ingkang lajengipun saestu bilih panjenenganipun Ibu Partini wonten ing ari menika anggenipun kepareng miwuh temanten sekalian. Sampun karancang, sampun karacik tebih-tebih saderengipun. Lumantar poro-poro ingkang kepiji ngasta krido dharma. Namung wonten ing tumapakipun jati tasih wonten kekirangan ingkang mapan samu kawis punapa kemawon. Bujo kerami palengganing katur dumateng panjenengan saestu. Panjenenganipun Ibu Partini kanthi andhap asoring manah nyuwun lumunturing sih samudra pangasami. Atur ingkang lajengipun bilih Ibu Partini anggenipun miwah temanten sekalian. Wonten ing ari menika kepareng nggih menika nyowanaken campur sari jose ingkang pangacap saking bendanipun Ibu Partini. Mugi saged paring panglipur dumateng sagung para tamu linangkung panjenenganipun Bapa Sukaya sekalian Ibu Tarimini sagotra keluarga. Panjenenganipun para tamu kagung Mbah Putri ingkang kirumatan bilih pahargyan ingkang kawengku panjenenganipun Ibu Partini wonten ari menika dereng paripurna. Panyuwun saking panjenenganipun dumateng sagung para tamu kasuwun lelenggahan kanthi mardu mardikane menggalih ngantos paripurnanipun pahargyan prasaja ingkang kawengku panjenenganipun Ibu Partini wonten ing ari punika. Panjenenganipun para tamu kagung Mbah Putri ingkang kirmatan semanten ingkang saged kula aturaken minangka sulih matur saking panjenenganipun Ibu Partini wonten kekirangan saha kalepatan anggen kula sulih matur saestu. Kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun pinutuping atur wabillahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngapunten dumateng Ki Dalang Gondo Subarno. Bilih kula badhe sowan matur menika wau pikantuk welingan saking Bapak Lurah Sugianto. Lurah Banaran gitu. Panjenenganipun nyuwun panglipur. Nyuwun panglipur supados diparingi langgam imbang ana katresnanku. Nggih. Mugi mangke saged kangge panglipur panjenenganipun. Nggih, nggih. Panyuwun saking panjenenganipun Bapak Kiyanto mugi nggih tresnanipun Bapak Kiyanto, Kiyanto kalian masyarakat Padukuhan Kebon Mojo. Nggih. Supados masyarakat tetep nyawiji. Ngaten. Matur nuwun Pak Sartono, para tamu. Rambung ambalan pambagi wilujeng rumaos lega lebeting nolo bingah lebeting manah Ibu Partini gutrah keluarga pramila saking menika katut panjenenganipun Bapak Sartono keluarga pamangku gati ngaturaken sanget agenging panuwun ingkang tanpa upami sembah nuwun wonten dawuh saking Pak Sartono Pak Lurah bilih Bapak Pak Sugianto nggih Pak Sugianto ngersakaken nggih matur nuwun ngersakaken imbang ana katresnanku piyantunipun pundi Pak Bayan Pak Ning ya Pak Lurah. Oh nggih matur nuwun wah Pak Lurah iki yasmane sih padha kula. Sembah nuwun kapan-kapan kula sowan Pak Pak Gianto nggih sowan wonten Banaran. Monggo Mbak Rika kalian Mbak Rani imbang ana katresnanku dipun aturaken. Maringi tindih Pak Lurah matur nuwun ora luka malah saya tambah kebak. Amin Allahumma amin.
nyaketi Pak Lurah Banaran, sembah nuwun. Para tamu ingkang bakan nyuwun kawicaksanan panjenengan semene saking sawetawis nggih Pak Manto nggih. Mbak Rani mangetan Mbak Rani. Rakepe Mbak Rani. Kalau cinta kepada budaya, insya Allah nduk pinardawa kamulyane. Mula seniman ucapan terima kasih sekali kepada pemerintah, baik dari pemerintah desa sampai pemerintah kabupaten, bahkan sampai ke pusat. Seniman iso ngrembaka nduk. Nggih, Pak. Ya mengke enten sing badhe nyumbang lagu saking Harpi. Oh, Harpi. Nggih, Harpi. Jee. Aku ya ora hafal Harpi. Nggih, sugeng lelenggahan, Mas. Bis. Mangko kang Mas. Sidi tresnan panjenengan dipun imbangi kalian kanca-kanca. Terima kasih. Kita harus terjadi keseimbangan. Mula tembunge hidup harus ada challenge and response. Ada tantangan dan juga ada jawaban. Terima kasih. Terima kasih. Monggo saking ngarepi nyumbang lagu pertama lenggahkan di prayoga rumiyin nggih dereng rampung perkedangkan eman. Aji matur nuwun Pak Dalang. Nggih, sami-sami. Aji langsung mawon niko saking ngarepi utawi saking rincang-rincang besti menika wonten pasumbang lagu nggih. Harpi menika napa Mas? Harpi menika himpunan rias pengantin Boyolali. Himpunan rias pengantin Boyolali. Nggih. Namun pada kesempatan kali ini ada bintang tamu yang luar biasa yang baru fenomenal. Iya. Nggih, menawi wonten Jawa Timur menika wonten Niken Salindri. Niken Salindri. Rina Aditama. Nah, ini ada Rina Aditama. Oh iya, kemarin saya juga ketemu Niken Salindri. Akan saya jemput nih. Ye? Biasanya Jose itu juga bawa bintang tamu, Mas. Biasanya Joklidik dan Jokluduk. Sekarang yang dibawa Jogluduk karo Jogludak. Nggih, monggo bintang tamu nipun monggo. Ajih matur nuwun menika kalian kanca-kanca Jose, ajih Mas Dipo CS. Ajih, ini saya langsung akan kami panggil nih teman saya. Nggih. Siapa? Nadanya lagunya Cundamani. Nada cewek. Oh, cewek. Oke, monggo. Inilah kita tampilkan seorang penyanyi yang baru fenomenal dari Jawa Timur. Ya. Monggo. Lajeng mau aja. Aji, oke, dia akan pakai ral, Aji. Semoga ini.
Cek, cek. Juga mengucapkan matur nuwun kanca dumateng Mbak Giyanti. Kula lan kanca-kanca saged sowan nderek mangayu bagya, mugi-mugi temanten sekalian Rina Adita Makawe. Sini sayang. Seneng iki mung kowe sing ngerti. Dadi kanca critaku Rina Adita Makawe dari Jawa Timur ya. Oke, Mbak Luwi, ini langsung saja dipanggil teman-teman kita dari teman-teman Harpi dari Boyolali. Bojosono, semuanya besti-besti Boyolali. Dipin silakan tutup maju ke depan. Monggo, ada Rahma Maman, Zulia Make Up, Boyolali. Bisa ke depan, Mbak. Bapak Ibu sabar saking sabar tamis terus saking paguyuban rias kedatur masuban miras pantes kadang prawula dirapo ngatur pasugar kadahar. Bapak Ibu sabar saking sabar tamis niko saking kadang kaneman dari kepala kampung ngatur pasugatan dahar nggih nuwun sewu miras pantes kangge tata cara bibaran senajan to lemados lewat tetembangan sirat pojok kemanten sekalian kula tulung kajeng arah kecak sasana pinici langkung rumiyin. Subianto sarjana ekonomi magister manajemen sekalian garwa Pak Lurah sekalian Ibu sampeyan monggo kepareng nyangeti satenggal rata-rata sekalian.
nikah wonten ereng wetan semene laku rumiyin Pak Bu. Yogi ingkang mapan wonten ering lan lenggah kanthi Prayogi epetan ering wetan lenggah kanthi Prayogi nenggo Serat Maja temanten kali jumeneng wonten sak ngajenging gapura pahargyan samapta Bapak Sugianto sarjana ekonomi magister manajemen jengaraken putra temanten sekalian kasumanggaaken bebodolan lumantar Jose campur sari monggo sampun praon monggo nitih baeta kasumanggaaken ayo praon praon Perahu itu perahu layar. Ayo nyanyi bareng. Sarang lelagon peraon. Penjelani pun Bapak Lurah Sugianto Sarjana Ekonomi Magister Manajemen sekalian Ibu Jengkaraken Sriat Mojo Temanten sekalian Anak Ayu Ingrid Pino Anissa Putri Bagus Triunju Nyanto sekalian Bapak Sudoyo Ibu Parti Bapak Sukirman, kepada Bu Mirek Putra Kemantan Sriat Mojo Leluhban Kota Majate Bebrayan Sampun Sembodo Nenepi Darmaning Polo Gromo Dengaran Sriat Mojo Kambodo Raton Decetro Toto Cesar Jalan Rampung Kandri Prayogi Saking setia keluarga Kuntur penjenang para tamu Klik ini pun keluarga pisang Sutras Mokopo Sukoyo Ibu Darmini Dari angkat miru cekundur Tumugi dalam soang-soang Setia keluarga Keluarga Trindo Dopo Sangat ngaturakan agen Manwun Mewang Tampo Kami Kaya sesanti Wijoyo Joyo Wijayanti Lomantar kulai marang perhati Tersa kelapah Purwo Matyo Masono Kekirangan Kalimantan Nyuwun Bungi Pangapunten Bila tepik kelita ya Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo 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 Konco Eki Sekampiro saking Harpi, sembah nuwun Mas Mbak, sembah nuwun. Nah, bantuanipun gimatur nuwun keluarga saking keluarga pisan para tamu kepareng kundur. Dasar menika malah pinanggi dawah kinten Mas Joko. Sebelum menika adik kelas kula rumiyin matur nuwun Mas piyayine lemo sembodo alhamdulillah ketemu nostalgia bersama rekan-rekan waktu di bangku sekolah dulu alhamdulillah. Nggih, matur nuwun Pak Sugianto SE peparing panjenengan dateng kula. Menika petangan menika mligi dipun paringaken dhateng kula ing pangangkah kula supados ketumrapan jadi seorang ekonomiwan. Tegese iso ngopeni bondo donya matur nuwun. Jadi ahli ekonomi. Cih, sembah nuwun tata cara sampun bibaran para tamu lampahing adicara lumampah kanthi prayogi. Nggih, matur sembah nuwun Mas Ningyo Pak Bayan, kula kapan-kapan tak sowan. Nuansa lain mungkin dipersembahkan dari rekan-rekan Jose bersama artis yang masih siap menemani di antara dua yang masih siaga Rika Susanti dan Mbak Yanti
Mungkin Mbak Rika nanti akan berlanjut, ya Mbak Rika? Oke, dilanjut dulu Mbak Rika, mungkin satu lagu untuk Anda. Berlanjut jam berapa? Oke, lagu iramanya mulai. Mbak Yanti dulu ya, Mbak Yanti. Disesuaikan lagu irama Melayu untuk rekan-rekan semua jaga untuk memulai berdua, khususnya Kapula Muda, Kebun Moyo, Karang Nongko, Mojosongo, Boyolali, bersama musisi-musisi ganteng dari Jose Campur Sari ya. Dumes, oke Mbak Yanti. Sampai
sembah nun, sembah nun. Ya, ada yang mau nyumbang lagu? Tadi dari Harpi, sekarang dari Van Brother ya. Lagunya apa, Mas? Kang Doli. Kang Doli. Ya, adik. Itu duet atau oh, berdua? Dua, duet. Oke, ke depan, Mas. Kang Doli. Mikrofonnya diambil, Mas. Terima kasih. Oke. Ya, terima kasih dari Bu Jururias tawarannya bahwa saya disuruh untuk bergabung ke Harpi. Oke, terima kasih. Siap, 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 siap. Siap. Nanti saya sampaikan nomor telepon saya. Oke. Siap bergabung. Terima kasih. Pasukan kaulah muda, mari bergabung berjoget bersama. Cik cik. Tak parani ono koci. Ono koci. Carene wis pindah do. Thank you.
Kang Doli. Masih nambah, Mas? Lintang Asmoro minta diputar meleh. Oke, nggih. Masih tanduk minta Lintang Asmoro satu lagu. Oke. Ya, Mbak anu, Mbak Rika atau Mbak Yanti? Mbak Rika temani Lintang Asmoro. Enggak apa-apa Mas ini karena antusias sekali. Adik-adikku Bon Moyo, terima kasih. Kemarin ada permintaan juga. Artis cantik dari kota Cepok ke Boyolali, Rika Susana. Spesial buat teman dan berdua, selamat menempuh hidup baru. Yang pantara nanti, oh.
perjumpaan dari Jose Campursari sampai di sini. Mohon maaf kekurangannya, khususnya kepada beliau Ibu Partini. Kami segenap kru mau undur diri. Semoga kita bisa dipertemukan dalam suasana yang bahagia. Amin.